panjenengan kula pirsani pagelaran salajengipun. Mudune para widodari ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe angelajengaken utawi agawe tari Giandrung Banyuwangi kembar telu. Ayo munggah ndur pentas gandrunge sing ayu-ayu. Mama tari Giandrung Banyuwangi disukani gending merga rika mama tapi dibawa dhisik dados. Awas. Ditarik mama merkorika ison arati merkorika ison arati
abot sanggane sampur penghormatan yote iki kang diarani tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih ingkang dipun pimpin utawi dipun asuh Bapak Jai saka Kali PP nggih Dayun Injih kula lurae ngono. niki ana arek wadyon ayu-ayu rupane Ayo. telu cacahe Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nggih Denok Deblong Petekur Meong Dayun Meong petekur lurae ngono. Dayun Nggih kula lurae ngono. ana rek wadyon ayu-ayu Ayu. rupane nggih ana Mbak Siti Nurjanah nggih ana Mbak Ani ana Mbak Kaila niki putu wayah saking Bapak Jai nggih Dayun Injih kula lurae ngono. Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan nyambut gawe bebarengan BMW 27 Audio Sound System saking Jatirejo kagunganipun Bapak Sobirin Dayun Injih lurae ngono. lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Harvest Production video syuting saking Kunir Karang Sukup kagunganipun Mas Hartono nggih lan ugi wonten YouTuber nggih LAB saking Lumajang sesarengan Bapak Sopian Kaliwungu Lumajang juga dan juga ada Akang Budaya saking Lumajang Dayun Injih kula lurae ngono. Tari Giandrung Banyuwangi ayu-ayu rupane disukani gending-gending Dayun Injih. tapi saderengipun disukani gending kula badhe nimbali nggih kaulah lok nyelekah ya terutama Bapak tuan rumah nggih menika Bapak Radika Salam nggih sesarengan Ibu Radika Salam mbok menawi wonten derek-dereke nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu nggih para sinoman monggo kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer Dayun Tari Giandrung Banyuwangi nggih Mas Hendra kotake jajal digolekno nggih ning sor gak ana jaba kabeh ayo sing nganggur mlebu situ nggih Mama Injih dalem. Tari Giandrung Banyuwangi disukani gending kendang kempul Banyuwangi Dayun Injih kula lurae ngono. sing paling pas sing paling sae gending teng wontene Gandrung Banyuwangi disukani gending napa Dayun Napa nggih lurae? napa terus panjenengan Dayun Nggih makulon kemawon to lurae. nggih mak kuwalon oh nggih sumangga Dumateng Bapak Radika nggih sesarengan Ibu Radika. Nggih sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman nggih kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer Tari Giandrung Banyuwangi Setia Kawan sumangga.
Lo la le lo la lo. Hey, hey, oh hey, chua chua, oh hey, oh aku apa? Oh hey, lo la le lo la lo. Lo la le lo la lo. Hey, hey, oh hey, chua chua, oh hey, oh hey, so so, hey hey, oh hey. Pak tuwalon nggih ya menika gedhing ingkang angka 1 utawi pambukane gedhing teng wontene tari Giandrung Banyuwangi nggih. Gedhing saklajengipun Mama niki wonten pamundutan saking Abanawi nggih. Gedhinge kalih Mama
Niki kula sukani gending ingkang angka 1 sing pantes teng tari gandrung Banyuwangi nggih. Impen-impenen mama niki yatrane 20.000 nggih mama. Monggo. Yo nyambut gawe alun-alun Yati. Yo. Hey. I. Ho hey. Oh. Hey. Yo. I. Ho hey. Oh. Hey. Yo. Hey. Hey. Oh ya. Untuk saya. Hey, hey, oh, oh, hey, hey, oh, ya. Ya. Hey, hey, ya. Impen-impenan nggih. Inggih menika gending ingkang angka 2 pamundutan saking Abanawi nggih. Ditambahi sak gending mama. Niki soalé teng mriki campuran nggih. Nggih, jajal dikai gending meturoan mama, dikai dung anak kendang kempul Banyuwangi. Sama
Doli kedung anak kula. Tuli teduh apa Satria gending ingkang angka 3 utawi gending terakhir pengontene tari gandrung Banyuwangi. Nggih niki kathah pangundutan gending mantun niki nggih. Nggih, kula saleteng Kebyari Reog setia kawan. Ayo Nduk, genduk sing ayu-ayu telu cacahe bali-bali nang panggonane. Yo. Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Oh, yuk awas, gelenduk.